bagus iki. Barang dengah. Rasakan Anda siap. Mobil ayo Mas. Ayo taruh sus. Itu punya itu keselak. Ya ampun, keselak bulanan anak iki. Gawon. Oke. Taman ono Mas. Oke, keselak angsuran iku Mang Nanda. Oh, keselak bulanan Don. Ayo Don, ganti ogleng. Oke, taman ono. Taman ono wae tengah. Menang anek niku ah. Ya iya, ya iku ah. Ora balane menang lho Son. Oke. Kudu ngono dhewe. Oke, baik. Ayo lho, iki lho ndak dahudan ape ngeruwek cangkemem. Keruweke setel wabre kok. Ben ngeruwek cangkeme udah. Oke.
Ayo dadi. Ayo atik brewo ae dadi atik. Apa ae romang neh iki sing maju? Tampani lho Dahuda. Menak. Udah. Bos. Bose tenang are. Bubar. Halo bos. Bubar. Bubar. Waduh. Piye nandang son politron? Ayo son politron musuh bakal speaker. Politron Mase. Ayo Mas Bre, keruwak kono lho. Politron siap melayani. Yo, kapalnya nyebrang. Tampani yo, merak bakauni nyebrang merak-merak. Ayo, pesek takuse iki. Kerowaknya dari Somat, kerowak cakep ya udah itu Mas. Pesek takuse iki lek sutek. Ya bangga bareng ah. Ayo tawan disoto. Ayo ada di Sumet ngono lho. Ayo dadi gas ana kesoren kok. Iki los ngasek bengi Mas. Ya bangga dilayani ah, kayak ngantek bengi lah. Los ngasek bengi. Oke baik. Ayo, kawan diseruk lagu andalane Riswanda. Son politron Mas. Lagune ya keruwek iku jare ah. Andalane iki brewok. Udah. Halo. Rada ngaping dah. Ben ra nabrak iki. Iya iya. Tak nyiseh. Ben dilurono lagu sing apik sih ah, Mas. Andalan yo keruwek iku atik. Krowok bloko munine.